Mati saiki Bu. Ora kena, ora kena. Wah, enggak tekan warung. Astagfirullahaladzim. Tekan ngapain Safit? Pondok wisata. Wah, lagi ya. Awas iki. Gede banget apa ta? Aduh. Awas tuh. Wah, tekan omahe Mama Anto kae. Besi lur, banyune munggah lur. Sampai teko kene-kene lur. Raja Kosi banyune munggah. Raja Kosi banyune munggah. Ini si urung pol lagi.
Pol-pole engko beduk.